Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo bocah-bocah, kepiye kabare bocah-bocah? Ije tetep semangat toh. Muga-muga bocah-bocah tansah diparingi kesehatan. Lan tetep semangat anggone sinau lan ngangsu kawruh. Ana ing pertemuan iki, Bu Guru arep nyritakake babagan jiwa pahlawan utawa babagan kepahlawanan. Ayo disimak ya bocah-bocah. Kamardikan sing dirasakake bangsa Indonesia ing wektu iki ora bisa kapisahake karo jasane para pahlawan. Pahlawan kang jasane gedhe tumrap bangsa Indonesia antara liya yaiku Ki Hajar Dewantara, Insinyur Soekarno, Pangeran Diponegoro, Raden Ajeng Kartini, lan isih akeh meneh. Ayo saiki disinaoni siji-siji sejarahe para pahlawan Indonesia. Dimulai utawa diwiwiti saka Ki Hajar Dewantara. Ki Hajar Dewantara nalika isih timur asmane yaiku Raden Mas Suwardi Suryaningrat. Kang lair ana ing Yogyakarta tanggal 2 Mei 1889. Sekolahe ana ing ELS utawa Sekolah Dasar Walanda. Lan nerusake ana ing Stovia nanging ora bisa nutuk amarga kahanan lan banjur nyambut gawe dadi wartawan. Nalika tanggal 20 Desember 1912 Ki Hajar Dewantara bebarengan karo Dowes Dekker lan Dr. Cipto Mangunkusumo ngedekake perkumpulan Indisi Party kang gegayuhane yaiku uwal saka penjajahan atau keluar dari penjajahan berarti ingin menjadikan negara Indonesia yaitu negara yang merdeka. Amarga gegayuhane sing luhur iku, Ki Hajar Dewantara banjur dibuang menyang negara Walanda. Sawise mulih ana Indonesia, Ki Hajar Dewantara banjur ngedekake pawiyatan sing arane Pawiyatan Taman Siswa, yaiku ing tanggal 3 Juli 1922. Sawise Indonesia merdeka, Ki Hajar Dewantara banjur diangkat dadi Menteri Pendidikan, Pengajaran, dan Kebudayaan kang kapisan. Ki Hajar Dewantara uga dianugerahi minangka Bapak Pendidikan Nasional. Sesanti pendidikan kang kondang saka Ki Hajar Dewantara yaiku ing ngarsa Sung Tuladha ing Madya Mangunkarsa tuturi handayani. Tegese unen-unen iku yaiku ing ngarsa Sung Tuladha yaiku sing ana ngarep menehi contoh atau yang di depan memberikan contoh. Ing Madya Mangunkarsa yang ada di tengah memberikan semangat. Tut wuri handayani yang ada di belakang memberikan dorongan. Nalika tanggal 28 April 1959 Ki Hajar Dewantara seda lan disarekake ana ing Yogyakarta. Kanggo jasane marang nusa lan bangsa, dina wiyose dipengeti minangka Hari Pendidikan Nasional yaiku tanggal 2 Mei.
Kaya ngono kuwi bocah-bocah. Cerita sejarahe Ki Hajar Dewantara kang dadi bapak pendidikan. Nah, saiki tugase saka Bu Guru yaiku buka buku LKS-e, coba disawang, dideleng ana ing halaman 18. Nggon ayo berlatih 1. Silakan anak-anak mengerjakan LKS bahasa Jawa yang ada di halaman 18 bagian atas. Ayo berlatih 1. Muga-muga bocah-bocah ora bakal kangelan anggone mangsuli pitakonan sing ana ing buku LKS kuwi. Tetap semangat bocah-bocah. Sakmene dhisik materi saka Bu Guru. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.